Adek omah Pak Karno adek liwatan. Assalamualaikum. Nah, sekalian ini. Nggih niki. Namung kalih. Kampung bunga itu lho. Iya, kampung bunga mandek banget terus. Salah Bali iki. Jen petuwas sing pas ningkung niku lho. Iya, nggih. Nggih niku. Saya ternak ayam kiri satu itu. Nggih, wonten ternak nggih. Nah, gitu terus pas terus minggah. Kula makane kuwi. Napa? Sajene Pak Col jenengan jeneng. Nganu kok kan kurang ngasak gitu kan tadi. Nggih. Jebul pakin es cara sesuai selem. Nggih. Diwat busa kok iki lho. Sehat. Kopi gak, Pak? Kopi. Pare kepanggih Pak Harno niku. Nggih. Teng ngandhap Pak Sinten? Pak Harno. Pak Tepang. Pak Karno. Harno. Pak Harno. Harno dadi niku. Nggih, ngandhap berarti ngen sedereng lebet Joyo apa? Sedereng lebet mriki lah. Saking Koramil minggah sekedhik niku. Nggih, kerangin apa dulu iki? Berarti ini saya Koramil minggah, mangi kiri jalan. Nggih. Ambile kan kali Kijang, Pak kali Kijang niku. Pak Karno. Kok anu jenenge kok anu Tepang. Nggih nomor nembe. Lah kula mampir tiangnya mboten ketinggal terus kula mrikirin. Asli pun janjian kali niku. Pak Karno. Kula pun udah didang wonten pinten menit lan kok. Ning Pak Karno ambleng. Karno no. Karno nggih. Karno dalem iku. Nggih. Mobilnya kali. Iya mobilnya kali. Kijang sekanten. Kijang kali. Kijang bak kali Kijang Station. Kijang bak ireng. Gye. Terus Kijang Stationnya silver. Karno. Pak Karno. Saking Koramil minggah sedik. Kiri jalan saking Koramil. Berarti saking beri ini kanan jalan. Berarti kungan temurun itu. Pak Karno. Nek saking beri kanan jalan lah. Nggih. Ini Pak Lurah mudun sekedik nih kok. Kenapa yang jalan lo sehingga sisi ini kan? Enggak, enggak. Tak jalan atas sisi. Enggak. Pak Karno. Ini bantuan kepanggil. Mangat ini. Telepon.